Ya, ya. Halo, halo, halo. Oke. Yuk. Pak Bambang Heru Nuryanto Sarjana Hukum saking kulawarga Jaten ngengeti bilih pargian menika tasih kathah acaranipun ing mangke kasubun nyaketi dhateng temanten ingkang saperlu berkahipun kapendhet gambaripun matur nuwun monggo dik niken dipun lajengaken sampun kok mung sedhela lho gur sithik wae ya tak nggih marai gelo nek sedhela ngoten niku wis tuwa iki nek akeh-akeh ora entek nek ora percaya ya nyuwun pirsa karo Pak Karyono senengane iki niken mancing-mancing kok ya mangga semeneh Pak anu sing tuwa lah nika sing tesih enom nggih mung sedhela Bang Mugianto berkah Dirgumanti nyaketi temante saribit kagem putus saringan ugi bore cangkel yang kanca-kanca mustika laras marak swancos panglipur ugi katampi kagem sawetawis jambi saya semoga lo ati kaya
nuwun Mbak Niken.